Bunda Dewi esuk-esuk nang wis seger mak. Ya piye ngono kuwi. Sarapan Bunda? Iya Mas makasih. Berarti ini udah tan. Aku tak renovasi yo Dek masakane. Tak ndek bengi tak nggo mangan tak kek kulkas Mbak kok. Lapis. Lapis Aku nek pokoke blok yo bukane piye-piye yo mak yo aku nek bloke iwak ngono kuwi nganu mak. Dek Dewi sampean iwake yo aku ngono. Aku kuwi mari wedi mak tau kuwi ndang langsung. Lho Bunda Dewi yo gak. Bunda yo gak ya Bunda yo. Sampe nek wedhus sak rondok ora patek yo Dik yo. Ya mangan. Sithik ngono. Aku tak peno Mbak Narti colokne Mbak. Iya mak gak apa-apa mak. Tak kei wonge. Sing Dek Dewi Mbak kalau sampean nak pengen jukuk kulit wis Dek kok nek menawa pengen Burger Mbak Narti dipambek sekojat malah lek mantep pedes tapi jos lek. kulit sampean kei lombok ijo, mrica. Iya, aku tapi yo mau ngingeti tok mak. Pas kuwi tres sirahku lagi walah mak. Tapi nek aku ini anak sing gak. Aku gak piye-piye yo mangan aku lah mangan Mbak. Sampai Mangan enggak. juga. Kok enak, Mbak. Iya. Jos. Pemirsa, saya mau minta tips pada jenengan setelah masak iwak wedhus, kenapa bau rumah itu ambunya juga berbau wedhus. Iya, sedang delok Pak. Dadah, hati-hati Bunda. Ya, jaga yo miring Seumpama pemirsa punya tips, saya tolong dibagi tipsnya nggih supaya bau rumah itu tidak berbau umbi. Wes, engko Intan tak jak sama Mak Jah, kita mau berpetualang. Iya, Mama kok go motor. Sekolah sekolah, aku mulai 1:30 selai saiki mulai Awan ya Mak setengah siji kelas ya. lima, Iya, kelas 5 kok terus kelas 6, Mak sampai duwe SMP kok gang sedilo SMA. Wis muga-muga panjang umur Mak Jah. Amin. Aku dik mah pengen nelpon Mama. Iya. Pengen nelpon Mama cahake juga HP. Iya toh. Terus baru ki kalau ada ijazah Mbak Nurul. Iya. Pas kibra lho Mbak. Oh iya. Al ketok yo latihan, Mak. Ketoke ya dhuwur nek dhuwure oleh kan iso ya Mbak. Iya. Ambek kerupuk Nduk, dikasih Mama ndek lho kerupuk. Iya nanti dulu Mah. Kira tak Akhirnya masak Mbak lagi. itu kono. Saya mboten Mak Jah. Lho. Sayur tempe. Wes ngono kok berpetualang ya Nduk ya rondok engko sik bakule. Berarti ki ning anu, terandeke ning Tegal. Iya. Sing Tegal ya. Iya terus anu Bu, kula mengke wangsule jam sekawan. Tapi nek Bu Yuni badhe mriki mengke ngabari. Oke, jam-jam sedasa nggih aku ngono. Tak golek mamaku sik aku ngono dadak sampean wis rene tik. Mbak suwi aku Aku kudu ngrono ki mang esuk ki mau. Siapa yang mulai kok? Iya. Engko dipapak repa. Lah esuk ki penting aku ndang gawekno sarapan Intan. Iki wis ndang umbah-umbah ndang ngopo tak engko terus genten liyane aku ngono Mama. Iya, paketan. Ora sanggo gunting Nduk. Delongkas kita mau berangkat pemirsa ning gone kebun melon. Kudune nganggo gunting kuwi. Tenagane mok walah mbayani. Walah. Gak sabaran kok orang nganggo gunting. Ki piye ki? Ya kudu nganggo gunting, Nduk. Tak cukup lho. Ayo. Bar to internet. Wis gak apa-apa cilik lah. Sopo? Lah pengen nganggo gunting taman to piye? Hati-hati. Sok bradat ae. Juwetot, bradat, cetit. Iki sing lem soba. Ya sing duwe lah, ya ben barang nyampe di tempat tujuan supaya aman ngono lho. Kerupuk neh pemirsa, wis pokoke bliyur. Kayak kerupuk ae terus betida. Walah buka paket ngene nek dienggo durasi wis entuk sak konten buka tok. Alhamdulillah. Yo. Isinya apa Bu? Apakah isinya? Walah. Aja mbok rusak iki ne, Nduk.
Lah ya sabar. Tetep disuwek nek Intan. Yes, gak apa-apa. Apa Bu kisine Bu? Nambah. Oh. Gak enak isine Bu, babar pisan. Lah iya besok tinggu ada Mbak Jessica tiada ini neng kono. Mbah kira-kira diseni apa ya Tan ya. Sing penting kotake wis enek, ikune ya wis enek. Sok tiada ini kene karek numbasno sing gak kuwi maksudnya karek numbasno iku lho adae. Kan kok barangnya dimasukno sini terus diadai ning tas cilik ngono ku lho, tas cilik kertas. Engko terus tulisi selamat menempuh hidup baru nggih Mbak Jess. Mas Jaki semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Segera diberikan momongan yang banyak ya, yang sehat, saleh-salehah. Terus apa kuwi jenenge? Apa? Ya wis kuwi mang harapan yang baik untuk calon pengantin saat ini. Nek sampeyan wis menikah ya wis dadi pengantin ya ta. Iya. Sehat selalu ngono lho Tan. Terus kok ditulisi dari Intan Intun ngono ya. Dikadu dulu. Dikadune nanti nek pas menikah ya. Iya. Dadi iki barangnya dimasukkan ke sini terus disimpen ning lemari sesuk karek berangkat. Iya. Amit. Nggih, nek lombok, nek tomat, jagung. Lah, Mbak. Nyantengno. Aku pilihno, Mak. Pilih kilonya Bu. Nggih. Sekilo 22.000. 22.000. Nggih, oke. Pancen mungil-mungil lho nggih, Mbak nggih. Itan apik etan. Paling sak menten iki sekitar ada 2 kilo, Mbak. Wonten Bu. Nggih, wonten iki. Wah, nek sing gedhe, Mak. Mak Jah. Iya, aku iki gedhe. Walah apike. Ya Allah cantike. Golekno sejinah dalem Mbak Dani. Golekno sejinah dalem. Endah pun mantuk. Insyaallah niki pun teng udara. Oh, nggih. Benjing mengke dalu, Mbak. Sekitar jam 9 malam nyampe rumah. Dipilihke Mas. Mas pilihke Mas. Pun sabtu ya. Oh nggih. Wes yang stikernya sampun. Wah, sing enter stikernya sampun. Wah, Mak, sing enek stikernya, Mak. Sampun sih. Enggak iso medhike teko nggo Lah, dulu. ayo. Oh pas ngeten ngene iki. Ngene iki urung ana anu iki dereng iki lho, Mbak. Lah. Iya, Mbak Yun. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ketularan rezekine Mbak Dani. Ya Allah. Kira ngiji, Mbak Yun. Golekno sejinah, Mak. Nggih. Milih. Nah. Milih mriko-mriko nggih monggo. Mbak Intan gak milih. Intan pengen yang mana? Ngambil. Ndang. Pengen yang ini. Sing enek tandane, Nduk, sing penting. Enten opo? Iya. Sing wis enek tandane. Ndang. Iya. Ya Allah, Mbak, aku lagi iki. Melon kuning. Iya, Mak. Milih. Monggo. Dijamin rasanya manis. Manis sekali. Nyicipan. Angge oke, siap. Mak, ayo mlebu rono, Mak. Monggo mleben ning. Delok-delok sik ya. Ki 5 ya. Kok Iya, sing kono 5. Ki keranjang kuwi 5, kuwi kok keranjang kuwi 5. Ya. Kula tak nderek mriku nggih, Mbak. Ih, apik. Lho, Mak sing wis dikeki tandha ngene iki lho. Oh. Ya sini gawe ikut ga. Walah, Mbak, wong lantene nggih apike ngene kok Nggih. Carane perawatan ya walah pemirsa dikeki tali-tali ngene lho. Normal ya pengen nitip, Mbak. Kok kan iso cilik-cilik lah. Oh, yang cilik-cilik. Iya. Aku pengen, Mak. Sedeng-sedeng, Mak. Nah. Walah, Mak Jah. Seneng ya, Mbak. Seneng tenan no. Lho, kepen ning ndi kae? Lho. Rene ndak? Apa ning ndi? Nah, Papat, 1 lagi. si jingkas.
Iki mak apike mak je. Tre perawatane yo nganu cah yo mak yo. Mau ngene ya. Pas 10 ya. Tak golek Iki Mbak Nur mak cilik-cilik apik. lah. Oh iya. Ka cilik-cilik Ya ngono cilik-cilik kuwi. lah kok Mbak Nur tak dhewekne ya. Iya. Apik ya Duk Tan ya. Wah, apike pemirsa. Kayak ini kok oleh dijaluk ya. Jangan, ya ditumbas lah. Kan ini Mbak Dani kan ya usaha. Usaha loh. Ini cilik mak. Nah, aku mau milih sing pondok gede. Walah mak apike. Anaknya ganteng ya. Iya, cowok yang ganteng Dok. Kayak Mas Dimas. Kayak Mas Dimas, pokoknya Intan ki ganteng Mas Dimas ki, ngono iki. Lah ya. Iya. Kayak dik 1.000. Iya, Mak. Masuk. Kayak Mas Dimas, iya. Panene malah jen betake, Mbak. Bawakno Intan lho. Enggak apa-apa, Bu. Oh. Biasa mawon. Mbak, jenengan pun panen berapa kali, Mbak, setelah ini didirikan, Mbak Dani? Berapa kali ya Bu Supi? Anten 10 kali, Mbak? Lebih nggih? Oh, berarti pun dangu lah. Walah delok pemirsa, persani pemirsa apike sampai tekan kono apike. Walah. Oh iya, ya nanti ditutup lah. Iya. Mbak Dani, nyon sewu musiknya jangan alit kayak kedik nggih. Kedik mawon. Mengke copyright. Kula tak tengkene sik. Musiknya banter pemirsa. Iya, aku tak ndelok-ndelok sik, Mbak, sampe nambane ya lah. Wih, iki malah gede. Walah gedene. Oh, iki sakanu ngene. Oh, ning polybag. Halo, Dudut. Dudut. Walah, Mbak Dani ana sing gede. Walah, lah kok sak padha aku iki malan? Gede sak padha aku, Mak. Tenan aja. Delok aja. Sak padha aku gedene, Mak. Walah pemirsa, iki malah gede lho sak padha aku. Oh, Mang sampean nggo HP ya iso nganu, Mak. Oh. Ini aku tak milok foto nih. Iya, Rene tak foto Rene. Video tuh. Rene dulu tak foto mbek Mama ya. Walah, Mak, sok koyo ngono Mak gedene, Mak. Tomat 5.000 jarene. Tomat 5.000 lho pemirsa kayak lho. Tapi aku mah nang omah tomatis aki yo Mak, sesuk-sesuk ae nek lombok barang. Ya. Kita ndremimil dulu nggih karena Mbak Dani gak roh nek mateni nggo endi iki musike. Iki musike tapi ra roh matene. Wes ayo. Hati-hati lho, Mak. Hati-hati. Oke. Ngincipi. Walah. Woi. Manis tan? Aduh. Rasanya kayak anu. Cek ngos kayak Masih seger lah. Seger, Mak. Dan jenengan mboten nandur sing melon sing ijo, Mbak Dani. Mboten nandur. Iki per kilo 22.000, bobotnya kali kilo setengah, kartonnya 54. Nggih, kula masam. Kula. Ya Allah, nggih siap. Walah, Mak Jah. Iki jenenge mengincipi gratis ya. Kita berhitung dulu. Ibu nang timbang kok iki. Iya. Timun, melon suri. Niku melon. Melon apa, Mbak? Kinanti. Tiwas banter salah. Maka Timun kan Bu. oh nek timun suri. Kinanti, Mak. Lah nek kula iki menanti, Mbak. Menanti sing ora nek dinanti. Deleng-eleng Mak Jah. Kinanti. Nanti enggak nanti lho ya. Nek Mbah Kanti ada lombok ya. Ya nyoba, Pak. Iya, Mak. Bu niki dados tunggal. Dados kalih lampun, Mbak, mengke lak pripun? Beto rombong kok. Dua tangan lho. Alah intene. Sini Tan, Ibu tak repiu Tan. Intan. Sini Intan dari sini. Duduk kene. Ibu tak repiu melone Mbak Dani sini.
Minta tolong ya, Intan dari sini ya. Kalih niki wau Mbak, napa? Adem Sari. Ora, dudu Adem Sari. Salah, apa toh? Larutan. Oh, larutan. Intan sih dari sini Bu tak repiu. Gini loh. Nah. Wes, Ya ora ketokno nek Intan berdiri. Ngene lho. cukup ombe opo? Oh, enggak. Ketokno Ibu ya. Bisa? Ora nek tak ombe. Ojo. Aku nggawa dhewe kok. Maju. Mbak, kula coba nggih Mbak Dani. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ya. Anak Mbak Deni udah. Nggih. Mula perawatane nggih kaya ngerawat bayi ya mungkin. Nggih ta. Mulai nanam sampai panen. Terus Ya mak Mbak. kok cek ndang nonton cek Mbak. Pinanti. Kok cek. Manis tenan kok. Hah? Sedilane niku lagi aku cari, Mbak. Sederek aku cari kula tesih ora. Pak nilainya bulare niku nggih. Pokoke kula Iya. jane ngidul lewat jembatan, kutukan Mas lho. Ini lho. Nggih, tetap. Nggih niku kula griyane niku kutukan niku. Kutukan iku lho Mas. Tas niku. Oh nggih niku di tas niku sak kare kula. Mbah tas, Mbak. Mbak saya dasir. Yo lah. Wis terus. Terus ya. Tuh, Intan enggak nyoba? kok aku warok. Warok. Aku coba mawon. Jangan, Mak. Tapi tidak boleh begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep. Manis nanti. Oh, aja. Heeh. Jos ya Mak ya. Lagi pemirsa. Alah. Kak aku petak ning omah tak Dicicipi. jajal, dicicipi sama Mbak yang Dani ini punya. ownernya ini Nah, pemirsa. itu. Ayo monggo yang dilarisi. Pokoknya Cepu dan sekitarnya gitu. Rene. Metek dhewe kok. Nggih, monggo jangan milih dhewe. Pokoknya sing wis diparingi tanda berarti wis boleh dipetik. Pun berapa kilo Mbak Dani? Gak apa-apa, gak apa-apa. Gak apa-apa Intan. Kersane Mbak, kersane. Kersane mboten napa-napa, ndak apa-apa. Nanti Intan beli lagi. Gak apa-apa. Ya Allah. Es ambil ndak? Mbak, berarti jenengan teng mriki niku awet enjing. Napa jam 7? Jam 9 ngantos jam 4. Ya nggih pemirsa, jadi mulai jam 9 Mbak Dani sudah standby di sini sampai jam 4. Sampai jam 4 sore. Lah nek jam 4 sore Mbak Dani sudah tutup, jenengan dari jauh mungkin jangan padosi mawon teng daleme ra apa-apa, mungkin paling ya dibukakno. Nek dalu ya gak Boten, Mbak. Maksudnya nek masih di bawah jam 5 ngoten lho. Jam 5 menapa setengah 4, jam 4. Nek dalu nggih waduh Mbak horor. Teleponnya ini. Oh iya, saya tak promosikan. No ini loh pemirsa nggih. Wisata petik buah melon Joyo Farm. Weh, Institut Pertanian Blimbing Sambongrejo. Nomor HP-ne cantik, belakangnya 777. Wes kita hitung. Pun Mbak Dani berapa? Tambah adem sarinya. Kok Adem Sari? Apa leh, Dok? Larutan ya Ibu salah, ya maaf. Beratnya sekitar 10 kilo. Nggih. Uangnya 275 sudah sama larutan. Oh, nggih, sip. Oke, Mak Ja. Kita pamitan dulu. Terima kasih matur nuwun nggih Mbak Dani nggih. Ya matur nuwun nggih Mbak. Semoga tambah sukses, luaris. Ayo salim dulu Intan. Salim. Monggo Mbak, matur suwun nggih Mbak nggih, sukses selalu nggih. Amin, pangasunipun matur nuwun Nggih, nggih. Kula nggih matur nuwun sak pengen wis katwingenane. Ya Allah. Insyaallah nggih, Mbak. Nggih. Mak, sampean kok kono? Oh, iki lho, Mak.
kontrolnya ning kene kok, Mak. Kontrol air. Dinggo nyirami, dinggo apa? Walah. Lahane jek wombo. Kan kono. Oh, airnya ya siap kok nggih, Mbak. Ready airnya lho, ki ning kene. Iki toren aku. Iya, 2 torne Tan. Karo punyamu gede punyanya Mbak Dani ini ya torne. Ini obat, yang satu air biasa. Oh, yang atas obat, Mbak. Yalah nanti nek pengen Oh iya, Mak. langsung muter, Mbak. Iya, Mak. Walah wis janjos tenan kok e. Mbak aku yo duwe nih. Iya, tapi toron makan isine ora obat, isine banyu sumur. Banyu yo. Nggih. Nggih, monggo Mbak Dani. Ya Allah. Iki lho Mak sing gede-gede ketoke sing iki, Mak. Wis anakne Mak iki lho, Mak. Buka ngene, Mak. Nah, tuing. Ijek digowo. Aku ora ora tak kira iki melon biasa. Aku Sampeyan nggo kira rombong. melon sing biasa. Aku nek rombong kan tuku cilik-cilik. Iya, murah, tuku sing mikirku waki ngono ngono nek. ya. Lah, aku kan ndak tahu. Nek menawa sampean sok ben tok info, Mak, sing melon ngono kuwi. melon piye iki arep. Nggone Pak Uda kan mari dibas terus. Ya, buka sampean milah. Aku pengen melone iki melon Ya Allah. kinanti, Mak Ja. Nanti aja apa lho, Mak. Menanti. Nanti yo. Enggak. Dan Bu Yuni menanti sapa ora nek sing tak nanti. Sing dinanti Kinara. Wis. Sedih-sedih sini. Wis iki kok sing ki digawa nggone Kinara kena gusuguan ya, Mak. Wis sampean ndang juga, Mak. Tidak aja ngono tak sing dilah. Lu gede, Mak. Gede. Gede iki Wis, Dek ya, Susi. wis, ya. Terima Dek Dewi, Mbak iya. Segini ya. Sama-sama Mak Jaku ya juga terima kasih wis dianterin ke sana kemari. Wis ronggone. Besok kesini lagi nggih insyaallah. Tomat yo murah jane yo, Mbak. Piye, Mak? 5.000 5.000 cukup dhewe mau. Nggih pun terima kasih engko tak terne ning gone Mbahyi, nggone Bunda, tapi Bunda urung keluar urung metu jek. Bunda masih pergi. Tramila sing sedeng-sedeng ae. Iya, mangane sing kuwedhe ya Mak Jo. Iya, Mak yo. Budis ketok lah sak mene-mene aku. Iya betul. Sedeng ya. Wes demikian pemirsa cerita pagi ini, cerita siang ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang sembuh. Pejuang garis 2 sempurna diberikan omongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Wes pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Matok langsung ya. Langsung Mak, matur suwun ya Mak ya. Ya. Ono kowe mbok emak. Lah cilik-cilik. Walah Mak. Walah. Iki Mak pedut Mak. Kayak no pedut dekne melok. Ngono ya wis. Matur nuwun ya. Terima kasih ya Mak Nanti ya. dibilangin mamanya ya. Iya. Ya. Wong dekne yo setia angger-angger ngetutno sampeyan ae kok. Oke.